Malah kalau hari pertama itu kali orang mati membeli mengangkat itu. Aku orang mati beli hari itu beli orang komodo. Kalau orang gaji kendaraan itu bisa masuk kalau sekarang aku mendapat kekakot. Dia itu mulai sama komodo. Kita khawatir orang tak solidaritas bulan Ramadan juga. Sampai dimakan sakit nasimu orang-orang tiba jalur dari malam tidak jangan sambil minum air. Iki sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Oh ngono mak. Iki saka keparenge Mbah Haji Kastur sekeluarga. Sak liyane kejaba nimbali awake dhewe sak kanca nanging uga nimbali para kadang-kadang bintang tamu. Oh ngono. Ya kuwi ana adikku Dik Lintang Kairo kang sarta kang masku Mas Gareng Jajak kang mijil saka Grobogan. Oh ngono. Iya. Mas Gareng diaturi munggah luwih dhisik karben menyapa para warga masyarakat kang mapan ana ing getas. Mumpung isih slendro, diserampatke kanggo gumyake swasana no. Karben gayeng tur regeng. Monggo Mas Gareng Jajak, lama tidak jumpa kula aturi minggah wonten ing sasana budaya. Serampat to, dados. Wilujeng dalu selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu selamat malam Mas Da Yong Cangik Mbak Yulimbo. Lama tidak jumpa, kita dipertemukan kembali wonten ing Desa Getas nggih Mas. Alhamdulillah awit berkah pangestunipun pepunden kula panjenenganipun Mbah Haji Kastur. Betul. Tak karo nata ambekan. Wah. Kok nata ambekan barang to Mas? Hadek ora nata ambekan pi pengendangé peh nom rasane le ngoyak masyaallah. Loh, itu dicocokkan kawula muda harus semangat, harus betul, prima. Setuju. Dasare Piyai Nom luar biasa pengrawite nom-nom kabeh, nom-nom kabeh. Nom sindene nom kabeh. Meratandani guyub rukun semangate kawula muda harus bisa lebih dari yang lain. Betul. Luar biasa mulo iki bintang tamune golekno sing nom. Nom-nom kabeh. Niki wau upama nimbali nuwun sewu Pak Gareng Semarang. Ya 15 yuta ki. Oh iya. Pak Gareng Trala ya 12 ki. Lah nek aku rak cukup 1000.
1000 mangan jaba. 1000 mangan jaba. Amoh to. Nek ora dadi boyo ngopo, Mas? Ora perkara ukurane dhuwit niku mboten, ukurane jalin silaturahmi. Sapa sing gelem njembarke silaturahmi insyaallah dijembarke rezekine didawake umure amin Allahumma amin. Wis tak bekteni bengi iki gandeng nun sewu kula nek kalih Pak Haji Kastur niku wis koyok putune dhewe. Putune dhewe. Iki mau aku wis jagungan kalih panjenenganipun Pak Haji Kastur. Sampun jagungan nggih. Alhamdulillah ape dintukno putune aku, Mas. Putune Mbah Haji Kastur. Betul. Mbak Ida anake Bu Harti. Aku mau nang kono wis dijak foto, pokoke sesuk kapan liya dina tak celuk rene ape tak entukno putune. Mbok tagih harepan Mbah Kastur. Sik to Mbak Ida ya priyayine cantik. Aku malah gung Masya Allah nek gur sinden jiro 479 kaduan, Mas. Cuantik demes besus dasare muslimin muslimah. Jos. Mbak Ida kuwi. Mbak Ida karo Mbah Kastur karo sampean arep dijodhokne. Karo putune Mbah Kastur. Luar biasa. Upama aku untuk tenang karo Mbak Ida luar biasa cocok, Mas. Cocok sing ya. lanang ganteng gagah gede dhuwur, sing wedok lencir kuning. Wah. Moko kaya ngono kok gagah gede dhuwur lho. Lho, aja nyepelekke, Mas. Nuwun sewu ra umuk ra sombong, Bu. Aku mau ke omah ya gede dhuwur tenan. Lho, lah kok tekan kene kok kuru cilik. Lah genah kodanan mengkeret no, Mas. Mas kowe ya ora ngerti kowe iki. Engko nek teko omah ya gede neh. Oh, pengaruh ya udan ya. Lah kandhani mosok ya gak paham. Iya. Luar biasa. Aku daleme jenengane nak grobokan nggih. Pangestunipun kula grobogan Purwodadi, kecamatanipun derekipun Wirosari. Saking mriki wetawis 2 jam 26 menit lebih 3 detik. Alhamdulillah. Berarti kene iki termasuke wilayahmu berarti. Lah nek kene iki wis pokoke Jawa Tengah iki ora nek sing tak tinggal Mas. Wis lah kabeh meh rata, Mas. Meh rata. Alah wis meh rata. Awit saka Cepu terus Sendi Kedung Tuban terus Randu Blatung Doplang wis nggonku kabeh Mas kuwi. Yo gareng ngene iki. Alah wong aku Bang Titil kula Mas mubeng golek nasabah. Tak rungokne tenan kok nggur Bang Titil lho. Lah sadurunge gareng aku ya golek sampean kuwi kok. Ngono. Dadi ngene iki dioneng-oneng ngene iki bot-bote pengen menjalin persaudaraan karo golek rezeki Mas ya. Alah ora asline Mas aku. Lho, iya ta. Aku bengi iki mau lah nek aku setuju aku. Golek jodoh karo Mbak sapa mau? Ida. Iya. Wah, apik tenan Mas, sumpah lahir. Apik konone apa ya karewan gelem karo kowe? Alah ngenyek. Lah wis ketemu berarti karo Mbak Ida wis ketemu. Sing njaluk nomorku malah kono sik kok. Mangsaku kae lho. Ida aku lho Mbak Ida kandhane. Nek njaluk piye. Mas, kowe kok comel to. Wis bar ngono kan. Yen ngunjuk kopi, teh napa susu ngono. Nyapa kok diobane barangane iki lho. Semangat. Oh semangat. Aku iku nang Mbak Ida ya ngono kok. Terus mbok sauri piye? Pun mboten sah Mbak aku ngono. Toyo petak mawon, air putih aku ngono. Lah air putih apa manis to angger nyawang kowe ya manis. Aku terus dilungi aqua. Aqua tak buka tak ombe Mas, gandeng aquane wis mbok ombe, njuk nomor WA ngono ki. Mbak Ida ya. Niki acarane sunatan. Alhamdulillah sunatan, supitan, khitanan, ana sing tetakan. Iya. Tetak kuwi saka tembung tetek tur tatak. Wong lanang nek wis ditetak kudu tetek tur tatak, tetek imane tatak imane. Bakoh anggone dadi wong Islam sing diislamke. Berarti kaya aku ya Mas. Aku nak wis sunat ya wit SD kae. Jenengan ya wis sunat to ya wis cilikanku kae. mosok? Ento. Wis gerange semene ora sunat lho. Endi? Ya kok Mas iki tetek karo tatak. Berarti nek wis sunat kudu tetek imanku, kudu tatak imanku. Lah, gon dimastani khitan. Apakah arti dari khitan? Kinarya keselamatan. Lho nek wis ditetak, kuwi muga-muga ya muga-muga dadi wong sing slamet donya, slamet akhirate mergo kuwi kesunah, sunahe wong agama Islam. Amin. Lho golek keslamet. Tetak, khitan, enaknya bahasa lainnya apa Mas? Supit iki apa Mas? Supaya untuk barang sing nyepit. Apa? Supit sik aku lagi Mas. Iki di live streaming kamu jangan menyebarkan yang sifatnya porno seksual ya. Nggonku gak ono supit Mas, gak ono nggonku. Gak ono. Kene tok aku gak paham aku nek supit. Gak ono. Lali aku. Mangsaku kok tetak,
Khitan. Sunat. Sunat. Nah, nek sunat apa? Supaya antuk nikmat. Oh iya. Mergo nek wong disunat niku lak diguak sedidik barang iku mau supaya ben lancar ora ana kotoran sing banggrok. Dadi nek bisa langsung sur. Kandhani gak paham jenengan. Oh, gak paham ya? Ngalah nek jenengan gak paham paling sunat wis buru mau mangkat ngono tok wis. Nah aku lho Mas, apa-apa tak teliti. Lho ya sunat yo ngur ngono tok to Mas, gur diresiki pucukane tok. Mosok enek teliti Lho barang. wong sunat kuwi mau perlambang. Perlambange pripun Mas? Lho nun sewu. Nggih, nggih. Yang khitan, yang sunat niku Betul. lak dipotong to. Dipotong. Tegese dipotong diguak. Secara nalar logika, barang nek dipotong diguak saya gede apa saya cilik? Saya cilik. Saya cilik kuwi nek secara logika. Logika. Nanging kuasaning Gusti Allah nek dipotong malah saya gede. Percaya ora kowe? Ya ora. Ya. Kandhani wong sunat secara logika barang nek dipotong diguak saya Cilik kaya Ning kathok. lah. Kaya kathok dipotong Saya cilik. Lambi diketok. Saya cilik ning keneng apa nek khitan disunat diketok malah saya gede kuwi perlambang wong urip kudu gelem sedekah. Oh. Sedekah kuwi ora lokak saya kebak ora kutah saya turah bengi iki kaya panjenenganipun Pak Haji Kastur kalih putra-putranipun Pak Badrudin kalih Bu Dwi Puji senadyan to paring sedekah insyaallah Mas ora lokak saya kebak ora kutah saya turah amin Allahumma Amin. Berarti kaya aku barang ngene iki umpama wis tak ketok to, sunat to. Ya. Berarti kudu tak sedekahne sapa-sapa. tak swamplok kowe engko. Oh lah bocah iki malah saya menteles iki. Lho nek piye ta jare nek diketok saya gede pralambange kudu disedekahne. Berarti aku kan ya wis sunat, berarti kudu tak sedekahne sapa-sapa. Ngene Mas, tak lurusan. Piye. Nyat model nek awake dhewe bertemu dengan orang sing gurung pati dewasa, gagasane gur tipis. Ngene lho Mas, maksudnya awake dhewe iki Perlambang. diketok kok saya gede perlambang karepe awake dhewe kon sugih sedekah. Ben rezekine awake dhewe saya sempulur. Oh sing disedekahne duwite. Rezekine Mas, rezekine kuwi ya satu untuk semua, satu untuk selamanya. Iya. Ngono ya. Iya, paham nggih? Paham. Alhamdulillah as-shadaqatu taf'ulil bala. Sedekah kuwi minangka tolak bala. Insyaallah keluarga ageng Pak Badrudin Bu Puji tinebihna saking sial dangkal cinaketno bagya mulya pinaringan panjang yuswa tinebih saking memolo cinaket saking bagya mulya amin Allahumma Amin. Uga tak dongakno piyai pundi wau Getas. Heeh. tuku berase ketan piyai getas kabeh untuk keselamatan Amin. tuku beras campur jangan semur piyai getas sedaya panjang umur Amin. wis eloke urip ning Nuswantara bumi pertiwi iki awake dhewe urip ning bumi pertiwi ya entuk gelare wujude bumi ditanduri jagung lan pari diunduh dimasak dadi nasi didahar iso mareki awake sehat tur bergizi nyambut gawe semangat tetep ngati-ati anggone padha golek rejeki muga-muga amberkahi amin Allahumma amin. tak dongakno sing diutang ndang iso nglunasi amin. Sing lara gek ndang mari amin. Sing joko sing prawan gek ndang ngerabi amin. Sing tuwa-tuwa gek ndang tak suwampluk sapa mau mati gek ndang kaji. Amin Allahumma. Berarti ngene iki sampean dongane Joko ndang Rabi berarti ateges mendoakan saya juga ngene iki. Lho iya to Mas. Yus kabeh pokoke sing Joko sing prawan gek ndang Rabi. Nah aku ora kesusu Mas, aku jek 24 tahun. Jenengan ki aku 24 tahun masih Joko durung kambun wong wedok babar pisan. Alah kacek selapan dino nek karo aku kelahiran 2000 Mas. Lho, aku yo 2000. Lho, yo berarti selawe no kira selawe kok. Yo selawe sok Oktober. Oh ngono. Ya. Wah, lha awake dhewe baraan ya Mas ya. Mosok aku yo 2000 nek ora percaya mbeli 500 ya ben 200. Tapi jarene nek ndelok status WhatsAppmu kamu sudah bersama istrimu. Kowe wis omah-omah. Lho nyapa? Tek kaya ngono kowe iki ya. Lho, lah kowe wis duwe bojo no. Apa dinten Mbak Ida gak sido ki malah. Aku mau kondo iya kok malah kowe mbok pamerno nang kene. Bobor-bobori dagangan. Masaku. Gak Mbak Ida, kok anggere kowe sido tenan kono tak tinggal. Hei. Streaming lo. Ora apa-apa, bojone paket aku entek.
Mas aku. Alhamdulillah. Saiki menyelam sambil minum air. Oke. Kita ada dalang, ada pelawak, ada juga sinden. Waranggono komplit Masya Dalang Allah. mudal piwulang. Dalang ngudal piwulang. Yoga saka tembung yoga sing seneng tapa brata manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Leres. Sinden. Sinden. Ayu. Wis ngono. Ya. Ada Dek Lintang Kairo. Masya Allah. Kersane Pak Artis Haji Kastel. tepuk tangan. Ngagem Mbak Lintang Kairo. Masya Allah. Tepuk tanganmu Ci khas banget. Tepuk tangan. Ya. Ayo disepati ya. Oh nyemanggaken Sepati sing selindro ca, sing selindro ca. Oke, Ya, monggo ayo. Hei. Oke, ayo. Wilujeng dalu nok lintang. Wilujeng dalu ugi. Masya Allah. Om Gareng. Wong kok ayune ora jamak ngene iki anake wong pira? Hei. Anake sapa? Heeh, kok anake wong pira ki piye to jenengan ki? Cah iki aja nesunan no. Lah kok anake wong pira? Lah sing tak takoki kene lho, kowe anake wong pira? Anake wong pira? Ya anake wong loro to. Yo rampung perkarane. Lho tapi kan ngene iki konotasine masyarakat banyak anake wong pira berarti wakeh. Oh iya kaget to Mas. Kuwi sing kleru rak sing panompone kejeron to Mas. Oh, Nek iya, takokku anake wong pira karek mangsuli wong pira, Nduk? Wong loro. Lho rampung perkarane. Iya, iya, Wong iya. aku sing anake wong sak desa ora geger kok. Piye? Kok iso anake wong sak Lah iya, desa piye berarti? kok Dhewe-dhewe. iso? Kupinge, tanggane, irunge, tanggane neh. Piye, Kowe piye? ngarani mbokku ramban piye? Maksudnya wong sak desa ki bapakku omahe Gedangan, Ah. ibuku omahe Gedangan lho sak desa. Oh, penggo. Bapak jenengan dalem ndi bapak jenengan? Daleme Nganjuk. Nganjuk ibu. Nganjuk. Lho wong sak kabupaten sak malah. kabupaten. Lho. Oh iya, anake wong sak kabupaten malah. Kandhane yo. Iya. Wis bayangno kaya apa rupane Jajal. Iya. Lah Nggih, sugeng dalu. Sugeng Mas dalu Dek Dalang. Lintang Kairo. Nggih. Lama tidak jumpa kita dipertemukan ana ing Getas Cepu. Getas cepu laras. Aku nek Peh. ketemu Mbak Lintangi seneng tenan. Lah ngopo aku Kiai. ya seneng lho Mas ketemu jenengan nih Mas. Tenane. Heeh, seneng banget aku Aku Jan. ganteng sih, aku ganteng. Ora. Lah ngopo? Lah tak sawang-sawang ya kaya nyawang kebun binatang. Kok iso kebun binatang? Kowe iki mbarei nek munggah ki sekali-kali Mas. aja dandan gareng. Dadi Lah. ben masyarakat ki mengerti wajah aslimu. Oh, alah kowe gak paham kok Mas Dalang. Mas Jan Dalang. tumpuk blek lho ning gone sampean ki apa-apa kebun binatang ki kewan iki iso dadi siji ning gone sampean. Yo enek wedhus, ya. Enek kirik, ya ora apa-apa, ora apa-apa. Piye? Aku gak paham piye maksudnya Mas Gareng. Lah nggih. Ngantek direwangi oneng-onengi piye maksudnya? Aku ini kan gur menghargaimu to, Mas. Piye kok iso menghargai ku Kak, sik? kak iso Sik piye, piye? Mas? Maksudnya piye? Mas Dalang, Mas Akbar ya dalang kuncoro, dalang kondang, Amin, dalang Nggih, leres. hebat. Amin. Ya. Tur ganteng ning kan rodok. Lho kok iso Lho, rada? lah nek raiku tak hapus ora kalah ganteng to, Nduk. Bae. Alah. Lah gemagus Lho, lah. lho, Lah ya lho, lho. piye lek deleleng ngono kuwi Ra lho. percaya takok Mbak Ida lho. Hei! Laras to Bu Ida. Wong ya ora diakoni ngono kok. Lah, sapa muni ra ngakoni mau? Iya. Iya. Ora no, aku tenan gumun. Jenengan kok iso Pripun? cantik luwes pinter dasare nembangi yo asis. Iki kelas piro? Kelas piro? Kula kelas tunggal SMA. Wah, kelas tunggal SMA wis pacaran durung. Aja sik. Aja Nah, sik. mung pelingku sementara ini nomor-nomor pengkrawit, nomor-nomor dalang-dalang nom dihapus ya, Nok. Lah kenapa? Ganggu karir. Ya. Ganggu belajar sementara nomornya omah disimpen. Alah. Mah. Kowe malah ganas kowe. Lah, iya. Aku iso Sik, ngene iki jenenge merusak citra dalang. Lah. Kok gak oleh menyimpan nomor dalang? Lah, Mbok kira nggih. dalange gragas ngono apa piye? Nah, piye kuwi, Mbok kira iya. dalange tukang ngentek-ngentekne sinden Ah, ngono apa piye? piye? Mbok kira Jelas aku nih, Mas. ngentek-ngentekne sinden, kula netan tak entekne kabeh ngono apa piye mbok kira? Hah? Bapak Ibu, Heeh. pertanyaan nggih. Nggih. Mas Dalang tukang ngentekno sinden mboten? Lah. Nuwun pangapunten mireng piyambak nggih.
Ya bener ta, Nak? Ya. Sementara ini semua dihapus, simpen nomor Om ya. Ning ora ngene. Pripun, pripun? Mbak Lintang, Dalam. padha-padha jenengan wong wedok, aku Nggih. wong lanang, Mas Dalang wong lanang. Betul. Upama besok wis dewasa nih, wis dewasa lho tak rebut. Ya. Ora saiki, besok wis dewasa. Ha. Upama golek bojo, kowe milih sing dadi gareng apa milih sing dadi dalang? Ayo. Iki anu. Ini bener iki. Kon milih sebagai latar belakang profesi. Lah. Kowe milih gareng apa dalang nek kon milih? Ya. Ah. Ya berat lho iki. Ganteng lho aku masam. Ya dalang no. Dalang to syukur we. Dalang. Milih dalang. Heeh. Ojo ya nduk, ojo. Kok iso aja? Bisa. Dalang kuwi nek dalange rodok bagus, Ha-ha. laris engko rezekine akeh. Ha-ha. Biasane dalang angger bagus kok rezekine akeh. Raben. Ya Allah. Ojo dalang, Lah terus piye lek uga dalang? Apik dagelan, Nduk. Lah nyapa lek dagelan? Dagelan kan lucu engko iso tersenyum setiap hari. Ya mah. Lah ngopo? Ya mau dikira wong edan bojoku kuwi kok. Maksudnya menghibur ngono to? Dalam kesehariannya menghibur. Lah, Upama susah menghibur ngono karepmu. Lah kowe kan iso senyum terus. Lah nek karo dalang, pamane karo dalang Lek piye karo pamane? dalang piye? Keloro ati. Oh. Bagus. Tanggapane laris sugih. Ha-ha. Raben. Oh. Tenan. iki. Saestu to Mas Dalang. Ora, lah nyatane aku durung Mas. rabi ya. Alah urung Loh. lakoni kok. Urung lakoni. Wis to jangka 5 tahun apa 6 tahun lho. Lah, Wah. ping telu rabimu. Labemu. Iso pengen telu ndak ya satu untuk selamanya iku. Lah itu Oh, ya, bener, prinsip, Mas. prinsip. Cinta untuk selamanya. Nek nek sah secara agama dan negara. Ya. Sebaiknya satu untuk selamanya. Nah, betul. Loh, sunai kan sekali. papat, Mas. Ya tidak semua sunnah itu harus dikerjakan. Lho nek iso adil kan gak apa-apa, Mas. Ya. Beh, jan angel ya tiang niki nggih, Mas. Jane keng pundi to tiang niki jane? Oh, kandhane aku imbok, Dik. Nggih, Ayo salam-salam sih, Salam-salam sih, Mas. Nggih, wah, luar biasa penontonnya sangat banyak sekali nggih, Mas. Kok banyak sekali toh? Wong urip banyak. Maksudnya penontonnya itu sangat goyo perukon, Oh, luar biasa. tumplek blek, Tumplek meringking. ngumpul dadi siji ya, Nok Iya, ya. betul sekali. Ditungake muga-muga piye muga-muga piye. Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh ing dalu menika pinaringan kabagas kewarasan, Amin. kawilujengan, Amin. kesehatan, Amin. tinebehna saking segala rupeda, banyak rezekinya nggih, Mas. Hop hop. Kok Nggih. enek sing muni amin lho? Hah? Amin, Mas, piye to jane? Ora enek kok. Tak dongakno sing muni amin banter tahun ngarep munggah kaji. Amin. Oh. Nah, sing ora gelem muni amin telat 10 tahun. Nek nak tetep munggah kaji. Mangga ya. Nggih, ada malam hari ini Iya, live-nya banyak sekali ya. Wah, Mas. 1 2 3 4 Ya, piro, Mas? 24 25 26 27 28 Eh, eh, Kowe ngitung tenan pura. eh. Kowe ngitung tenan pura Lah, jane. iya. 83 Mas streaming. Mosok 83. Ora perhitung neh. Mosok dalang kok ngitung. Lah mula kuwi percaya ra wis to. Ya 83. 80 iki mergone dalang ya tagek tenar lagi hebat lagi kondang kuncoro mula sing streaming oke jajal sing mayang gak jenengan alah gak ngene iki Mas. Oh, upamane sing mayang sampeyan. Lho nek aku tetep bunjo saka iki malah. Alah padake cepete piye aku. Upamane dalange bengi itu Akbar Salam tapi Mas Gareng Jajak ki dalang Gareng Jajak nu malah luweh kok iki. Ki dalang Alah Gareng penonton Jajak. ora ngene iki Mas. Malah bludak kok dhuwur-dhuwur ya. Ora enek blas ah. Malah renek. Mengucapkan terima kasih dulu Dek Lintang. Nggih, sekendalu Ibu Ida, Mbah Kakung nggih. Kok Bu Ida? Dalang. Bu Dwi. Hah? Bu Dwi. Lah mau sing jare Bu Ida sapa? Bu Ida iki putune Pak Kastur apa dilokno aku. Nggih, Las. punten Ibu. Ibu sinten? Ibu Bu Dwi. nggih. Kalih Pak Badrudin. Bu Dwi wong jenengane lho malah aku kleru ngene iki. Malah kowe grogi ta kowe. Kowe mau ngerti aku pas gum dandan marai kok. Mula kowe yo grogi. Ye, aku mbok nabut Mbak Ida apa abot kowe? Iya. Tenan to luwih Nggih, ganas to. ngapunten nggih Ibu. Nggih. Nggih mendoakan buat adiknya. Adik sinten wau Mas Dalang? Wah, sik. Adik Namanya panjang namanya. namanya Raska. istimewa sekali loh Mas. Raska Panjang. kalih Mas Adik Raska nggih. Revan. Ya. Kalih adik Revan ya. Nggih. Semoga adik Revan sama adik Raska Heeh. menjadi putra yang soleh, Amin. berbakti kepada orang tuanya. Amin. Ya cepat tercapai cita-citanya Mas nggih. Amin amin ya Untuk rabbal kedua yang alamin. dihitan ya Nok, Nggih. selamat menempuh bentuk baru. Bentuk baru.
Nah, lah ojo. Mbok takokke nyapa to. Wis rasa. Rasa sok paham dhewe saiki ojo saiki. Nggih, tadi adiknya lo sudah request, Mas. Request. Iya. Ngersake tembang. Ngersakaken tembang. Ngersake apa no? Niki wau ingkang ngersakaken tembang wonten ibu-ibu Romlah. Ibu Romlah. Nggih, ibu rombongan olah-olah maksude kok. Oh. Piye to jane iki? Romlah kuwi ibu rombongan olah-olah. Iya. Kalih adik yang dihitankan tadi adiknya request sinarengan, Mas. Oh iya, iki mau. Terus buat ibunya tadi nyuwun Mbak aja lali podang kuningnya ya. Oh, Ngoten. saking ibu yang Nggih. Romlah mau nggih. Nggih, mau kula pun Nggih. dikeroyok teng mriku. Iki mau ya ana pambutan burobah iki. Apa? Apa? Ibu? Rombongan gibah. Iki yo ngono. Anu dhisik sing gamelan dhisik diaturke podang kuning, Dik. Apa Podang kuning kuning. Podang riye? kuning dibawani ya. Nggih, Iki juga siap. sik karo tak selani maca-maca surat. Nggih. Iki saking Mbah Lurah Sumber Haji nyubade iki nyuwun caping gunung. Terus ki ana tembang kangen saking kula Pak Ibowo, oke. Terus iki Suharti Pawon bojo loro caping gunung, oke. Terus iki coba gedeng kapilut kangen ing ati, oke. Terus iki apa iki? Oke men, Mas. Lah nggih. Wis. Patah. Oke iki ana iki nyuwun. Napa? Wah, iya malah surat kabar. Mbak Purwati nyuwun gungang gedeng Taman Sari. Terus ki nyuwun gedeng Nyidam Sari. Gede sesideman. Yo akeh men. Ya, ora apa-apa yo pokoke gremet-gremet watone selamat, sareh-sareh watone piko. Leh. Yo podang kuning dibawani sik. Natian wujud temong peksi Agar penonton awam yang di live streaming itu tahu Mas Gareng. Nggih. Pripun? Nadian wujude mung peksi itu bahasa Indonesianya apa? Oh, jenengan yang menerjemahkan. Aku Ya. lulusan bahasa dan sastra, Dik. Wah, berarti iso no iki. Alah turah gamping. Apa? Apa Nadian jane? wujude Nadian mung peksi artinya. Walaupun hanya berwujud burung. Iya. Wah. Peksi manuk. Iya. Manuk. Berarti adike sing dihitan peksine lah kok ya wis pokoke walaupun hanya sebuah burung. Ya, seekor. Seekor burung kok seekor burung. Terus, Membuat tali asmara. Mas aja nangis, Mas. Kok nangis ekspresi iki lho, Nok. Kowe ora paham kok. Ekspresi kok nangis. Oh iya Mas, kali disapa teman-teman WMC Oh hari ya, ini alhamdulillah. hadir semuanya, Sugeng WMC, Dalu, Om Sugeng Karno, Dalu, Sugeng dan Dalu, Om kawan-kawan. semuanya nggih. Nggih, Masya Wah, Allah. sangat Mas Karno guyub juga hadir rukun. toh, Mas Karno? Komplit, Nggih, Mas. hadir hari ini. Nggih, Mas Karno ini Nggih. ketuane. Ya. Lah nggih, leres Bendaharane Mas. Mas Karni. Oh. Mas Karno kok Mas Karni Ya yuk, Mas Karno iki ketua. Oh. Bendaharane Karni. Ya wonge dadi siji kuwi lho, Mas. Mosok? Heeh, piye to? Sekretarisnya kartu. masa kuat. Yuk, terus. Halos manis termerak ati. Artinya Lanjutkan. Loh, artinya apa? Lanjutkan. alus manis tur merati kok lanjutkan lho. Lah nggih. Pas iki aku ora mangkat yo. Kok iso pasti kira mangkat alus, halus. Halus Halus. dan manis. Meraati itu apa? Meraati itu mempesona. Wah, Paham lah aku lulusan sastra. halus, manis dan mempesona. Mempesona kayak Iya. Mbak Lintang Kairo. Halus, manis, mempesona. Karo Mbak Karo Mbak Ida. Mbak Ida ya. Terus Selingkan kula
wis suwe nggonku lelono. Artinya apa Mas Gareng? Sudah lama aku mengembara. Wah. Aku kok, Dek. Jas. Lulusan Isi ya. oh iya. Isi ndi? Purwodadi ya. Isi ki Solo, Jogja kok isi kok Purwodadi iki lho. Anyar, Mas. Oh anyar. Aku rektore. Mahasiswane akeh. Loro, Sapa kuwi? siji adikku, siji anakku. Iya. Dosene bojoku dhewe. Kampus keluarga apa piye? Terus Golek isi podang jenar. golek isi podang jenar artinya Mencari seekor burung podang kuning. jenar ki kuning. Jenari kuning kayak serasukan panjenengan ageman panjenengan jenar. Nek wilis apa Mas? Wilis ki pakdeku. Warnanya itu warna apa? Wilis itu Widodo wilis jenenge Ya, wilis. pakdeku. Wilis ki Hijau. hijau. Wilis kok ijo to? Wilis hijau. Alah lah iya ijo wilis ki. Jenar kuning, wilis hijau. Heeh. Abang nyabrit. Iya. Nggonku ora Mas, abang malah pedes kok. Lombok. Lombok. Terus. Kang Mas. Salah yo. Lali Mas. Lali Mas. Ojo nyawang aku kok. Ora nyawang aku grogi. Lali. Ojo nyawang aku. Ya. Iba nyapa mingkur rijane nyapa. Kok nek mbok sawang engko grogi meneh. Aku tak madhep rene ben gak grogi. Aku nyawang kene ae kok. Iba bunga ing atiku. Betapa bahagianya hatiku. Lah nyapa? Kuwi artine kok lah nyapo iku melu-melu sing menerus nyapo to kuwi. Terus Nyanding bisa dadi buka celuk ya. Nggih. Dijeketi engko kendangane gonggo minor. Yuk coba kaya ngapa ya. Awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggole sing tak sayang bebeng-beng miteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Yuk, jadi khas Pulau Ngagungan. Ya.
Dik Lintang jangan duduk dulu. Nggih. Anu ya Dik Lintang karo Mas Gareng. Dawuh. Suguh, gupuh, lungguh arwe Mbah Kastur luar biasa sekeluarga Luar ya. biasa, luar Mas. biasa sekali. Nek nyugoto daharan miroso apa-apa sampun dicawiske. Nggih laras wonten rawon, kerupuk, sapar, daging. Ya Nggih, kuwi, toh? ya kuwi sak anu kuwi. Cah yo nggih. sembrono. Yo sak piring. Sing dikarepke iki Maksudku sing dikarep- beragam Mas. sing dikarepke maneka warna ki yo kejaba ana rawon mau yo ana. iya. Asem-asem. Asem-asem. Terus garang asem. Garang asem. Terus ana opor. Sate. Sate. Bakso mie ayam lontong gulai kentaki. Mosok to aku karo nek kuwi mang. Lah iya, kok aku ora nyawang lek nek kuwi mau. Dede lor kono ku lho nggih pasar mau komplit ya. Mas aku. Iya, toh, Mas. Dik Lintang. Nggih. Niki ada permintaan lagi saking Sokibul Kanjat nih menika Mbah Kastur. Nggih. Yes. Jenengan satu kali lagi anu sesideman. Oh Wah. nggih. Nah, mumpung Tadi lah. adik juga request sinarengan Nggih, juga Mas. nanti Jalan. iki mumpung cek gamelan. Oh, nggih, gamelan Mumpung cek dulu. gamelan, Nggih. sesideman diaturke. Anu bae, langsung dijujuk bawa sing terakhir piye ke? Ah, niku. Oh, nggih. Ngates. Terus tresno sesideman. Oke. Luwe becik patenono timbang perpisahan Meridia kang sulistya Tari wangi samudana marang pulau warga garwalan praputra liwat pinsanging alis semut tatandur anggelandang rasaning atiku senadyan wis lingsir yoswaku aku isih mampu ngeladeni salahmu monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduka animbrong jiwa ragaku kok kurang kehormatan membrong rupa karo pinjol Tembang menika nggih kula kintunaken Mbah Kastur mugi saged dados jampi sayah, tombo kesel, kanca lek-lekan. Ya, lanjut. urip ana kota gedhe kawita tukane masa di sini kawe apa-apa wae senadyan sesi
ngesit yoswa aku isih mampu mongko kowe bocah piano bocah guna kadungo jiwa ragaku kok terang kehormatan membro karo pinggo ono kuna kowe tak tukane Dek Lintang duduk dulu istirahat dulu Nggih. nanti penutup lagi sinarengan. Nggih, Oke. siap. Niki wau karya besar Ki Haji Syukuran Suwondo. Leres saking Blitar. Blitar. Sisi Deman. Disambi karo sinden-sinden Astabrata ya, Mas Luar Gareng. biasa gandeng menika ya moh kalah saya dasare sinden Astabrata ya nom kabeh Amin. menik-menik cilik-cilik ayu Ha-ha. upama Mbak Lintang Kairo Ha-ha. niki nek buah ngono kaya dene buah stroberi Stroberi. seneng tetulung suka memberi Weh. piyayine cantik seneng tetulung suka Memberi stroberi. Kandhane ya. Terus upama. Klerek sisahipun paling asma sinten no? Nak, Nggih, kelas Sinta. Wah, nek Mbak Sinta mono kaya dene rambutan. kok rambutan? Ramah lembut dan penuh perhatian. Mbak Sinta kok sih Terus. kelerek sisihipun. Wilujeng dalu paling asma sinten no? Namanya siapa, Nak? Kelas Sri. Hah? Sri. 2020 jenek Sri. Yo gak apa-apa ta wong aku wong biyen kok. Oh iya. Biyen kok. Wis ben wis ben. Iya. Maksudnya nama lengkape. Nama lengkap. Sri Wahyuni. Wah, Wahyuni ya. Nggih. Upama buah Mas Gereng. Semangka. Kok iso semangka? Senyumnya manis, aku suka. Iya. Lah. Malah gebes. Terus kanane Mas Gereng. Wilujeng dalu nok paring asma sinten piu sedepah. Iya. Napa? Loh, Paring asma sinten. Ketoke ayu kok cengoh. hei. Ditanya. Wilujeng dalu nok paring asma sinten. Ana. Lah tenan to. Ngene iki lho Astabrata nggowe kaya ngene lho. Wilujeng dalu nok. Dalu. Lah urip. Paring asma sinten. Tata, Mas. Lah tata upama buah ngono melon. Weh, apakah arti dari melon? Mesam-mesem njaluk ke anu. Ayo. Apa? Lalu apa? Apa to mau lali aku melon. Melon. Ayo. Melon iki Rusuh. kok rusuh to. Apa? Melonnya apa? Mesam-mesem ngajak guyon. Gak paham gue, gak paham. Iya, Melon kok, Dik. Iya. Terus sisihnya. Gandengipun wilujeng dalu nok. Masya Allah bocah kok ayune. Wilujeng dalu. Paring asma sinten? Kula Marisa. Marisa sak kelas karo bojoku ya nok mbiyen ya. Iya lah. Aku saksi bisumu no. Lah ya sing tak ajir iki malah untuk sisih kok, Mas. Ora apa-apa. Iya. Apa mau buah Mbak Marisa ya apa? Marisa mau ya? Ayo no. Berarti Markisa. Oh Markisa. Markisa ki apa? Mari kita anu Alah. Aku anggere betul saiki kok mari ngono kuwi bae to. Markisa mari kita Periksa. oh periksa. Diperiksa suarane. Diperiksa suarane apik apa ora? Aja macam-macam, tak video lah. Ora. Wes. Wis engko tak ambil 50 kuwi aja nakal ya. Gak. Ya siap. Sisihnya. Gandengipun wilujeng dalu nok paring asma sinten?
Nggih, wilujeng dalu. Piye? Ditanya namanya. Woro-woro. Mah koyo arep woro-woro. Paring asma sinten no? Nggih, kula Deni. Oke, Bolo. Derek tepang Gladiwana nggih, bapak-bapak, ibu-ibu. Iya. Dalem Deni nggih. Nggih. Saking Nganjuk Jawa Timur nggih. Nggih. Matur nuwun nggih. Nggih. Gandeng sampun cekap ijab kula monggo sareng-sareng kula dongaaken Allahumma sholli. Hei, kuwi apa jane? Lah nggih. Nek suarane kayak ngene iki tubuhnya seperti ini umpama buah apa, Mas? Pepaya. Apa kuwi? Pepaya. Heeh, apa kuwi pepaya? Perempuan yang patut dipercaya. Oh, pepaya perempuan yang patut Dipercaya, ora percaya delok ndek pepayane jos. Weh. Anu lho, maksudnya patut dipercaya. Oh, mesti kuwi nek ning omah duwe kates duwe pepaya. Iya. Petani pepaya. Kandhane yo. Kuwi apa kuwi? Heh? Kuwi apa? Alah gak paham. Sing dimaksud apa? Pepaya. Ngece sampean karo. Masya Allah kok wani ngece kuwi apa padakno apa golek. Boleh apa? Molo. Lah gandeng sinden sampun, sinden pojok dhewe ke. Ayo ditanya. Wis rasa takoki, rasa takoki. Lho. Kalau takone ya siji takoni kabeh to. Lho kok apa to koyo ngene? Hei. Ya ben adil kok. Ben adil. Iki kudu sungkem iki. Sungkem. Oh, Betari Durga petuk iki sungkem kok. Ayo, tuwek men to. Dari Durga petuk iki sungkem. Nyuwun pangapunten iki. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha Kok sampe mati. Pangestoni. Aduh aku. Sugeng dalu nyi. Kok nyi lho? Lho, piye sepuh celane nek kakung ki, Oh. nek wedok nyi. Nyi apa? Nyi blor. Nyi. Ayo. Apa aja kowe takok asmane. Iya. Paring asma nyi sinten? Kula Bu Parmawon. Bu Par. Nggih. Alah apa mau buah ngono pace. Pace ki apa? Buah pace ki sing piye? Buah pace. Pace mosok ora paham. Cilik ki to. Alah pace ngerti Bu ya pace. Wohe rasane getir, isine pirang-pirang. Neng khasiate gede lho, Mas. Lah kandhane penting rak khasiate. Oh, bupar iki ambak sepuh ning kasiate. Lah pace ki nek artine kok, Mas. Artine apa pace? Pantes tur cekli nak ning nang. Oh, nak ning nang. Bocah terah bocah meniki lagi lucu-lucune lah. Hei. Wong sepuh. Bocah cilik ngono apa piye? Syukur we, sungkem we. Minta maaf. Yun pangapunten segala parat kula. Ya salaman no, ya aja ngono no. Oh, je. Salaman. Minta maaf. Munduk ya munduk nyuwun pangapunten Ibu Salim lah. Masya Allah. Iya. Alhamdulillah Masya Allah. Piyai sepuh ning gaul Mas. Gaul. Pundake ditato lho. Weh, Tatone wineh. mosok tato to? Heeh wineh Mas tatone. Bareng kenake diangkat lho ketok oyote mang. Weh. Hei. Senengamu kok ngincang-incang barang ngono kuwi. Syukur we, syukur. Ngene lho. Iya. Nyuwun pangapunten berkah pangestunipun nggih Ibu nggih. Injih. Alhamdulillah. Ya dicicipi ya. Sunggah pokok sawiji. No. Ingkang pundi riyen Mas Dalang? Mbak Sri karo Mbak Denko jumeneng bareng. Oke bolo. Sepoti ca. Yo. Iki mau apa buah pepaya karo buah Semangka. Oh, iya. Malah kaya ngene kok iki pomos-pomos semangka abang tanpa biji iki. Ora enek anding-andinge belas kok. Mbak Denko karo Mbak Pesek. Mbak Sri Pesek. Ya akeh pamundutan. Heeh. Ki milih tembang kangen apa caping gunung? Ya, milih berdua. Apik lali janjine nduk. Wah, Ora enek. ora enek. Apa Tembang pilihan? kangen karo caping gunung. Oh. Napa? Tembang Ya. kangen kuwi Caping pelok, gunung caping mawon. gunung slendro. Oh, caping gunung. Slendro. Slendro. Nggih Mang Tinting, Dik, slendro, Dik. Iya.
ya kok nom-nom kabeh enek sing cilik barang lah. Dinding Dik. No ni. Yo, capek gunung. Maka dadas Mbak Sri dan Mbak Dinko. Yuk. Bawa apa langsung? Langsung. Lawan. Yuk. Monggo. Hey. Yuk. Oke.
Yo. Iki jane sinden rocker jane. Mas, Eh. ning aku titanono ya. Heeh. Jenenge Mbak Sri karo Mbak Deni besok nek mbayi ora sah mungkin sesar. Loh, kok iso ora mungkin sesar? Lek jabang bayi sang dina 10 sasi, Heeh. motong gede langsung syukur. Wow. Karo bengak ya dimbangi bengak ya. Insyaallah. Kiai Putih do kalem-kalem kok. Syukur bisa. Ya, ditanya yo. Ah, takno. Sekar bisa. Oke. Luar biasa. Lo kembangnya Sri ate ucel. Mulai. Mas, satu kali lagi ya. Permintaannya adik-adik sing sunat dipinangkane sing sinarengan mau nggih. Oh ngaten. Nggih Niki nggih. nggih wonten dawuh adik sinten iki mau adik Mbak Yu. Mbak sapa? Mas sapa asmane mau? Mas Mirza Kairo. Iki adike Mbak Lintang Kairo. Iki arep dono swanten dawuhipun ngoten mbok menawi wonten wekdal nyumanggaken merdika kalih Pak Dalang. Nggih, anu dulu sinarengan dulu. Sinarengan saking riyen ya? Yang Oke, yang siap. disunatkan. Oh iya yang Sunatkan. sunatkan ya ya. Ayo Dik, dimenang. Ready nggih. Oke. Aman nggih? Oke, bolo. Nggih minangkani pamundutan dari adik-adiknya Adik-adik yang Adik-adik yang disunatkan, Nggih, yang dipintarkan. Yuk, coba kaya ngapa? Nadane kurang dhuwur titik, Mas. Lah aku kok gereng piye lho, Mas? Didhuwurke. Ya.